Ojo sok gampang janji wong manis, yen to amung lami peti alung prasojo nima ora agawe tuwa. Dan sang kemi tresnamu ini cepol amung amin koyo ngenteni kukuling jamur ing mongso ketiga. Aku iki prasasat lorotan ante jampi mojong mung lamis kanyuwis datine banjur kite akeh tulodo kang temen citra uripe rekoso milih sawiji ngendi kang suci tanggung bisa mukti. Ojo sok gampang janji wong manis, yen to amung lami peti alung prasojo nimas ora agawe tuwa. Tansah ngugemi tresnamu ini cepul lamung lamis koyo ngenteni cukuling jamur ing mongso ketiga. Aku iki prasasat loro tanang tu jampi bojo mung lamis kang wis satine pancur kite akeh tulodo kang temen citra uripe rekoso milih sawiji ngendi kang suci tanggung bisa mung